ngerti lungane bapake mendut kira-kira ning ndi? Gak ngerti yo. Ora ngerti? Ora ngerti. Aku ya ngerti wong desuk jago sarapan karo aku ning warung kok. Lah lungane iki ning ndi mergo kawit esuk nganti amene durung ana mulih. Lho, ning warung aku dhewe waksul. Iya bener. Nek ning omah iki senengane ya ngadu. Ning ora ana mulih ya tak arep-arep wong jeneng bojo. Ning ndi kira-kira lungane? Ya nggih mboten ngertos lho wong. Bar ke warung niku kok kalih beto tas ngoten lho. Coba ngono kuwi lho, Jut. Simbok ki rak nganti gregeten, coba. Wong jeneng bojo nak lunga ora tau pamit. Ning sing bapakmu ki rak ya ngono kae watake. Jane simbok ki ya seneng-seneng ae dadi bojone wong sugih. Kepengin nyandang apa kelakon, kepengin mangan apa keturutan lho. Ning watake kuwi lho sing ra tak senengi. Kowe dhewe ra do apal watake bapake mendut. Apa yo? Bojo ngono mbok goleki barang lu yo. Lah kok ento digoleki iki karepmu. Ah, ijono sodron nang. Ini lho, Dron. Iya. Coba nganti kupingku gembrebet. Aloke tangga teparo, kae lho raga wangsa. Wong sugih sing kedonyan mlebu ora karuan, saya-saya uga nyengit lho. Niku lho. Ning sugih rak sembodo. Lho, kok- Kok mlepuk nggih pun lumrah wong ana sing dienggo mlepuk kok. Iya, sembodo ya sembodo ning karepku ki ra ngono. Diganjar duwe bondo tumpuk undung. Oh, nganti luweh-luweh. Takon seneng tulung karo wong ra duwe, wong cilik-cilik nah bapake mendut ki ora. Alah nggih pun nulung kalih wong cilik-cilik katane kula niki wong cilik-cilik kabeh niki ditulung kalih Ndara Raga Wangsa. Sing kandha kuwi sapa? Nek bapake mendut ki nulung nanging mentol. Ngerti apa ora kowe? Lu kandhani andut. Ning ngene lho, Ndut. Kowe iki anake wedok. Pun, Mbok. Saumpama kowe iki sing kandhan bapakmu, mbok menawa wae dituku kelakuane sing kaya ngono, dikurangi sithik mbok kok sithik, Nduk. Mbok, Apa? jane ki pun kula kandhani ning watake bapak niku anggere dikandhani malah nesu. Oh, ning ngene lho. Iya. Kowe sawangen wis duweni anak perawan, wis wayahe omah-omah. Bener. Saben ana bocah lanang sing cedhak karo mendut, bocah kuwi wong ora duwe, mesti wae ra entuk. Lah kula dadi bapake tetep boten entuk ah. Lah entuk entuk melarat iki terus digo apa? Wong sing sugih akeh kok. Aku kira ya kuwatir mengko yen nganti anake dadi poyokane to. Lho, niku lho. Halo yo. Dawa murah yo. Atuke. Apal nggih. Wah, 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 wah. Teko gelang-galeng pamit duit. Sampe iki kok diae pane. Sampeyan iki nggawa apa? Teko-teko kok pamit duit kok ndi sampeyan iku? Lunga ora tau pamit wong wedok. Rasane aku ah. Bener, tak selaki pane. Rumang samu aku kok umuk. Lho, lan nek kok omong kok ndi? Rumang sam kok warung. Kok ndi sampeyan? Ora ngerti kok anggere ngrasani. Alah hafal. Aku iki ora kok umuk, ora kok warung. Lah terus kok ndi pane? Konggone Bang BR. Ya kok malah kok nggone Bang BR iki lah apa, Pak? Gobloke. Lu konggone Bang BR lah apa? Konggone Bang BRI jipo duwe. Jipo duwe. Lah kok jipo dhuwit iki lah arep kok go apa, Pak Ne? Kowe tau ora wong jipo duwe ning bank ta ora? Iki duwe 48 kilo setengah. Wong sugih panggih. Mulane nganti nyamene lagi tekan omah, aku marome petinggi. Lah kok ora petinggi arep
contoh. Nggih. Lah tak tuku terus. Ana apa? Ana apa Pak Desa kok lirak-lirik? Kene Kang. Lah mriki lho. Lho, bapakmu ki mau jane ketemplekan apa, Nduk? Ngarani wong ketemplekan. Lah iya. Ana Nek tak bocah pikir-pikir. Ini ya. Duweku 48 kilo setengah. Nggih. Jenengku kok trimo Kira Gawangsa. Gampang. Kondang. Kondang saya mesmur. Jenengku arep tak tambahi. Arep tak tambahi. Almarhum Ragawangsa. Oke. Aku mbok padon. Oke. Masuk. Cocok. Kadung tek. Sobek wis sobek. Cair. sik Pak Nek. Lho, sampean nambahi jeneng wae kok almarhum. Kene. Kamu jeneng wis kondang. Almarhum iki jeneng sing kondang. Rono almarhum. Pak Nek, jeneng almarhum kuwi jenenge wong wis mati. Apa kepengin sampean ndang mati? Ya. Almarhum iku jenenge wong sing wis mati. Iki aku iso curiga iki. Curiga apa Pak Nek? Bareng ana almarhum aku mati lek guru bekakak. Ngancam iki. Lah mulane aja Ngancam. Ngancam sapa? Ngancam randaku. Kowe ame mbok pek iki. Pripun Kang? Ora sida tak tambahi almarhum. Napa? Almarhum nek ngono bojoku jare jenenge wong wong. Terus Tak tambahi bismillah Ragawangsa. Alhamdulillah. Cocok. Oke. cair Kang. Kowe napa dhuwit pira? Kali atus ngeten. Kowe Kali atus. Kowe Kali atus. Kowe. Kali atus. Kowe Sami. Kali atus. sing nampa dhuwit 200. Nggih. Sesuk urung subuh. Nggih. Balekno dadi 350. Iki ora umum. Ora umum iki. Kan seket. Ayo Mas. Ayo brek iki kok balik. Lah mau jare cair. Air Mas ora sekopan kok. Apa dhewe bapake mendut? Malah bingung no sirah. Kowe wau man ta ora le? Blas ketiplas Iki mau. Blas. Nek ora man. Nggih, mboten numan kula. Apik saestu. Pek kabeh. Matur nuwun. Ora usah. Engko bar subuh balekno. Ora. Matur nuwun. Nek ora ngomong ta imboi. Nggih. Somen kowe. Karo Gawangsa. Engko jam 12 aku tak mara ning omahmu. Dalu. Ya, Monggo. bojom. Nggih. Tak kelonan. Bojong ditentu. Entuk ta? Jenengan aja ngeloni bojo kula. Ya. Monggo. Tenang. Nggih. Api ngene. Nggih, redek karo Doro. Tenang lho ya. Nggih. Bojom ning omah ta ora? Boten. Ning ndi? Ing kuburan. Nekar. Lono pun nyekar. Besik kok maneh kok. Saya dibesek sinten? Nek kok ning kuburan. Pun pecah. Piye? Pun pecah. Kok wis mati? Nggih. Aku mbok kan ngeloni patok. Monggo nek kersa. Karep punya
lapenge nganggo jare. Lho, Bojone wong sugih nganggo jare. jare. Ora gaul. Kon nganggo apa, Pak Ne? Sesuk jare wek-wek obong. Lah terus kon nganggo apa? Melu aku ning pasar Japah. Lho, mbok tukono apa? Tak tukono legging. Cocok Anak ta ora? Cocok. Bojoku bowonge semon. Nganggo legging. Kowe nek roh mlakune. Jas. Cocok. Ana apa neh, Pak Ne? Mendut iki ana wong sugih. Kowe ning kene iki tak pengen nyambut gawe apa? Lah napa Kang? Ana wong ning sawah teng klepon budal kebutuh aja ning sawah. Kenapa? Mendut iki metu sak metu aja untuk metu kelayapan kaya anake wong-wong kere-kere. Mendut metu turno wong buri. Ana calanan wani nyawang karo mendut. Gede wani nglirik karo mendut. Cekel denda. Pira? 800.000. Ana bocah lanang kemaki. Bocah lanang saiki tumpakane motor Alfa pedotan. Ini ki rambutnya disemir. Wani jiwit. Gedene ngambung karo mendut. Cekel denda. 22 juta. Biasane saya wis tekan. Ana tamu. Tamu yo tamu. Dayo yo dayo. Rumangsa mung krungu kowe tok. Aku apal suarane. Suarane gene, Pak Ne. Sing ngomong kula nuwun ning jabane lawange kok. Kok suarane wong mlarat. Eh, Ora jawab nganggano. tamu mlarat sugih padha wae. Bener rek kowe tedake kere. Aja manggano. Wosok ning jaba yo ben. Monggo. Lho, jebule gembrutuk tamune Pak Ne. Ya, Pak. Monggo, monggo. Amit Mas. Kalau Pak Ne ana tamu. Aja entuk duit wae, Pak Ne. Sing jenenge mendut Kae lho, Pak. ii. Linggih jajan sik itu. Nggih jejer, Pak. Astaga. Jajal sih, Cung. Iyalah. Entuk arek. Lah ora dong kayak gini, Pak Ne. Laplok ora toto. Mak. Lho rumang sami ki rondan. Rondan Mas Anom. Rumang sami ki lapangan. Yo mai wong iki. Anak ngomong kowe kok meneng ae. Lah meneng piye? Pantes Pak Ne. Wong tuwa kaya kowe iki piye? Ana ngene ora dikandhani kok
Mune kowe ngandani ra iso wong kowe like. Nek aku ning omah sing ngandani aku. Lah nek aku ning omah sing ngandani kowe. Iya. Lha kaya aku nek kandhan-kandhan tiru. Iya. Ayo mune. Ayo. Ngene kok kaget. Kula nuwun. Waduh. Waduh, waduh. Aku iki dayoh Kang. Wis roh nek kowe gayo. Dayoh. Heeh. Wong aku iki dayoh kok. Kene. Yo linggih lah Kang. Kowe iku. Dayoh. Yo. Dayoh Kang. Aku iki dayoh. Linggih yo Yo kenan kowe moro-moro karek linggih. Kuruman sami sembarang kursi iki. Iki kursi yujat murni. Regane kursi iki. Karo nyawa larang kursi iki. Ajare moro-moro karek linggih. Kayu jati murni. Kayu jati murni. Regane larang. Karo nyawa larang kursi iki. Mateni wong. Adik panggonane sandal Kang. Sandale wong sugih. Regane 18.500.000. Ya kebeneran. Kene. Panggonane sandal ya aku yo duwe sandal Kang. Lho. Sandal aku duwe titip sandal. Lho. Titip Kang. Titip Wong sandal jamin biru ngene kok. Dititip nang kene. Mati. Cong. Ada sandal. Sandal endah Cong. Ngono Cong. Iki Cong, akan Cong Mbah Cong. Cong, sandal endah Cong. Ini Cong. Gage, boleh. Aja medeni bocah. Syukur. Kang, Apa? aku moro rene iki yo gak wong-wong tok. Wong melarat. Medayoh pe wong sugih. Kok wong-wong tok. Lawang ora ngarah takano bosok ning jaba yo wis. Yo nggawa gawan ah, Kang. Kira-kira gawan cocok karo seneng aku ta ora? Ya kok kan? Karene. Dono kan pehno kan. Lho, iki lho gawane. Gawanem iki Gedang raja mateng wit. kok cocok karo seneng aku ndek cilik mula. Yo piye? Aku ndek cilik mula ana buah barang denga iki ora kepengin nek ora gedang. Dingi Apa? ditukono buah bojoku. Buah apa? Buah kelencengan. Ah, Kowe tak pilih. jenenge klengkeng. Kelencengan. Diamuk wong klengkeng. Lek kumangan kakean aku ngene ora kelencengan. Gedang raja mateng wit. Gedangem dhewe ta lem nyolong. Ah, yo Kang, Kang nyekem nggenku dhewe. Nek ku nandur dhewe, Kang. Gawa Yo Pak Dik. aja melu mangan gedang iki. Kene. Kowe melu mangan gedang iki. Tak kepruki 8 dina kowe. Bojo bobotno gedang. Lho kowe nak gedang. Omongane. Awas. Mateng wit. Yo. Aku nek ana gedang mateng kowe iki ngiler kates. Yo Tenan. Kang, wis apangan. Aku gedang iki paling seneng ndek cilik. Tandane aku Ono wong mangan gedang kliwat. Mulai jentak kemak-kemak.
Kan raja mateng wit. Iku kan kaget Bosok. ngene akeh aja metu-meteni wong kan. Kene lah kan. Enak tenang. Mas aku dicek kabeh mangsaku mendem are malah kenaan. Kejar lek ku nggawa wis ndok tangan lho. Yo. Mendut. Ini Pak Le. Kowe tak tukokno kado. Kado Pak Le. Enteni, Nduk. Oh, nggih. Arep dikado apa, Cik? Apa? Circle. Circle iku. Mana kaya? Ya bungkus piye? Ndut. Nggih Pak Le. Lho, iki nak buntal bojo kowe telung dina telung bengi. Wayah anyep ngono kanyepen Tempe penyet. kowe tak tukokno sandal e, Nduk. Iki sandal kontino, Nduk. Api. Sandal anti air. Lho, Lah sing siji pundi Pak Le? apane, Nduk? Sandale. Sing siji mendut. Sing siji urung tak tuku duwike ora nyandak itu. Tak cicil siji se duwike kurang. Sone aku wis bar pocok lebar tebu sing siji tak tukune ben genep loro lagi nggo. Iki ben awet, sandal iki simpen ning jero kulkas. Ben awet ngenteni kancane. Goblok. Bener ya wong melarat iku sandal gen awet kon nyimpen ning jero kulkas. Sandal gen awet iki aja disimpen ning jero kulkas. Lah ning ndi? Deleh Magicom. Ora pengalaman blas. Padha wae Pak Le. Sampeyan kok sugih ya ora pengalaman. Sing ngarani aku ngono. Lah sandal kok kandha kok pijikom ki ada sego ngerti apa ora? Lho. Ya padha pekoke. Kang, apa? Aku moro rene iki, Kang. Ana perlune sithik. Arep adol Tegal. Utang dhuwit Ora. golek pegawean Ora. lah moro rene Ditangisi anakku lanang. kowe iki Yo. endi anak lanang Kok, Dik? iki Iya. bocah semene gedene kok nangis Nangis. iki ora jaluk ora ngara nangis Anjene njaluk. jaluk jaket lepis Dak. celana jit Ora. jam tangan Ora. jaluk apa Jaluk rabi. jaluk rabi Yo. yo bener ah calanang saiki rabi ragate akeh lagi nglamar sak nglamarane elek sepeda motor emek nek ora sepeda motor emek motor picek Kang aduh pecek pecek Mas aku motor iku mang pecek Mangga. Koyo. nek ora dipan sak kasure nek ora lemari sak toilete lamaran saiki Halah. Toilet tak go nglamar. ya te ora Toilet iku apa? sing dinggo ngilo cah wedok ning kamar Toilet iku ning guri omah nggo iki lho. lah sing dinggo ngilo cah wedok ning kamar iku Toilet. ora gelem ngandani terus sing disenengi anak iki Cah raga wangsan kene. cah kene Iya. kok beneran le sawahku 57 hektar ki parine tuwa kabeh no sok nek kowe dadi cah kene melu mocok ngedus ning omahku Kon wedhos aja bayar. lu ngedus ora dibayar kowe mangan tok opane mangan tok Iya. mangan sak pedute ususem kowe Aja ususem nak pedhot kok malah. Pak. Iso. nek cah kene jenenge sapa Jenenge mendut. sapa Mendut.
kono medhot. Iya Pak nih, kadang Oh, ya ya Pak. Nani anak ngono. Nggih, Pak. Kan. Sing mbok takokno kok sing ora-ora. Lah nek ora. Wong jagane anak. Aku iki ora duwe sawah. Nek modal ora ndek sawah. Sawah sekotak cilike atusan juta saiki. Aku iki yo ora duwe sapi. Kuat tuku sapi sekepel 15 juta. Omahku siji ndoyo gak arep rubah. Ora rubah ngobreke kowe bokok. Aku iki lho kan. Dene Wong barat wani ngamar ning omahe wong sugih. Iki ora karepku dhewe. lah karepe sapa? Ana sing kongkon. Sing ngomong. Mendut. Takok Ngagedut. sakene Nduk. Aku sakene Nduk. Bener omongane Jiwanala. Mara rene gembuduk sak bojone sak anake. Nglamar kowe. Bareng tak genano jare ora karepe dhewe, jare ana sing kongkon. Sing kongkon jare kowe. Bener. Nggih Pak, Lho kongkonan Jiwanala nglamar ini karepmu piye? kula seneng Kakang Kemuda, kepengin dadi bojone Kakang Kemuda. Kowe seneng anakku, Nduk? Pengen dadi bojone Kemuda? Tenan ngono iku? Roh. Bojone ra remuk. Rupane wis ngene kok aku. Sing kongkon mendut kok, Kang. Banyak. Terus kowe jebluduk morore sak bojo sak anak. Ya iya. Mendut iki anakku. Sing kuwasa aku. Mergo nek ana rekasane mendut, aku ora mentolo nyawamu. Rungokno. Jawab aku rungokno. Timbang mendut dadi bojone anake wong plarat. Luwung taubar dadi perawan jubah kandhane. Ini kudu medhot wong ae. Macem-macem. Ayo mulai. Apa? Balik. Apa? Mau galek kowe arep mirang-mirang wong tuwa yo. Kowe arep mirang. Ora-ora. Yo ngene iki anggere ngluyur karepe dhewe untuk olanangan yo tedake kere. Jali, Bro. Iya, kok kebangkit. Kowe tau roh rasane mangan botok bendot ta? Ayo ora umum mah, ora umum. Aku moro rene nggawa bendot. Ya. Ora gelo klamar mbok tampe. Lah kok nyontong bendo? Ana urusane. Urusane apa? Gedangku balekno. Gedangku balik. Garong cengkeh wong minggatno nyawaku. Gedang ora balik. Pedhot gulung kowe. Lah, ngene kok cangkeme blek iki wong. Ayo mulai. Sik Pak nih. Apa? Loh, gedangnya kalong Hei, gedangnya kalong telur. Rani.
talangan. Balekno. Ning jero weteng iki lho. Jedang balik jedang. Bocah iki mentalane. Ada ora? Dadi ning jero weteng iki. Wah, gero ram. Balik. Bojong tak sunati piye? Ayo. Tari. Ya. Ram, balik tak gagati kowe. Geger yo kowe. Sang yen lapangan mawon. Iya, balekno. Halo. Ram, balik. Iki lho, gedang iki lho sampean. Lho. Wong raja wang dipadoni. Persiapan senjata rakitana. Macem-macem bungu. Eleng-eleng Pak. Iya. Bojo lho Pak nih. Kok, Pak? Woi. Bojo gue Ya iya kepalane. aman. Lho aman Sing iki. penting jiwa nala ora ndebeki ning omah kene. Minggat. Ora ngarah wani rene. Rene bunuh. Tenan ta ora mau kok wel-welan. Manoku gulune tengle-tengle. Jiwono lho, Di. Di jiwono. Lanang dhewe. Jiwono lho. Jiwono lho pundi iki? Arep gue apakno? Apakno? Apa? Jiwa nalar mbok keprenyang gue apa? Iki ora keprok nek iki kuping. Dadakno kepoke dapure sapa mau? Jiwa nalar nesu mergo nglamar ora nesu. Metu jowo desa. Mulai gawe geger desa ora kewangkan tak pasrahno kowe kabeh. Oke. Anakmu lebono cetok. Ono kamar. Oh, lawange cekal.